Ora iso. Bojomu piro ae, Pak? Nek Nek bojomu piro? siji. Oh, siji. Aja Ora nek- tambah meneh, Pak. Ora, wis. Jarene nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Intine ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Kejaba ming bojoku to? Iya. Ah. Karo kirek siji. Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek kok. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gregek jare sing gemremeng. Gemremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Mergo lho